Gih, pripun? Lho kok malah nantang? Kula takon. Oh, takon. Kok ya ora jero lah teng ngono kuwi ya. Lah ngapa? Jur mencereng. Anu, Mbak. Sisi deman, mana sing ngerjake sisi deman? Ya. Yah mene iki sisi deman. Wah, iya no, sing pas ki yah mene kok. Ya bojone wis turu ene ya nek. Oh, malah aman ya. Ngungrung. Kok malah gede. Ayo, ayo iso-iso ya gede ta suara. Oh, ngono ta. Ha iya. Banyak janturan mau kae yo. Oh, ilahi. Wae tenan. Dulu apa ora percaya? Dulu. Lagi pun esok ora gede mesti. Wah lah. Boten mawon, boten, boten minat. Eh. Solusinya ini. Apa kuwi? Lengone iki. Impoli nganggone sing mlepuh malah tangane. Sing mlepuh tangane. Sampun wis pokoke ingkang baken sing penting nggih matur nuwun awit merga nggih lawang nggih karang kok nggih sedaya menika nggih awit kabeh kompakipun para warga wekasan saged nyawiji manunggal dados setunggal. Matur nuwun nderek mangayu bagi awit sampun kalampah bersih dusun Gading padukuan Gading gangsal gangsal langkung setunggal kalian gangsal langkung kalih ateges 5-6 karo 7. Matur sembah nuwun sedaya luar biasa pokoke wah pokoke ora ana sing nguciwani dalu niki. Ya monggari suka-suka mana suka. Ya ming aku kok kadang kala iki sok mikir. Nek bar mayang terus nggen acara bersih dusun to bersih desa rasulan ngene iki wis padha kesel rewang lah.
bar wayangan ki mesti lusat-lusat ngresiki bangsa sampah ngono kuwi, wah mesti ya abot ning mboten napa-napa sedaya menika nek nek enteng di lakoni bareng ning nek abot junjungan dhewe. Eh kebalik. Nek abot dilakoni bareng, nek enteng ya dicangking dhewe ngono wae. Ning ya mesti ya ora krasa kesele mergo sing nglakoni bareng-bareng wong pirang-pirang beratus-ratus warga mesti padha nyengkuyung rancake bersih desa utawa bersih dusun utawa mersih merti dusun utawa rasulan. Matur sembah nuwun alhamdulillah. Ngadi nunga muji syukur jurung pamuji mugi Wang Sri lan sadono tumedhak wonten ing bumi gading gangsal 6 lan 7 mriki pekasan saged ngayomi sangya para warga miwah warga ing padukuhan miwah warga ing kalurahan. Amin. Ngemong tanine para warga anggenipun ndamel pasabinan mugi sedaya rancak kalis ing rubito nggih. Matur nuwun. Neneng nonong. Tridideng dododong. Tridideng. Nggih matur nuwun. Montor-montor cilik tak bentak tubleg utek. Nyadang neng tengah lamang. Racang-racang ire-sire. Isin-isin ya mas gendang dut. Kok medun sak wilah kowe. Nggih matur nuwun. Kina tangkoteng tan sabe salalate. Pun Kinarto Sabdo niki ya pancen motivasi tulodo tumrap kaum-kaum milenial. Dadi jaman dhisik kuwi wis apa iso apa priayi-priayi dhisik iki malah luweh mudeng bakale kaya ngapa kahanan donya nalikane jaman saya modern menika wis direpto. Dadi ya jan ya wis sempu nek jaman dhisik niku wis ana ana sing iso ngerteni kepiye teknise. Iki ana WA neng gun grup tanggal 13 Juli pagi guys grup untuk pementasan di Sangen Tanjung Sari nanti malam. Se duh kuwi ene ndi arek
tak kelangi hurufe saru kowe. Matur nuwun. Kala wau wonten ingkang ngersakaken selendang biru niki saking Pak Wagijo Lemah Bang Gayam Harjo nyuwun selendang biru. Kedep tesma aku nyawang selendang biru. Dik Petro pagi Kang Gareng. Wah iya iya. Piye kabare? Ora apa-apa yo meng rada kademen. Wah ya enggak apa-apa. Ya. Saya esuk iki bakal iso adem. Ya. Kok ngendi? Ah saka ora saka-saka. Oh ya. Nek kok meneng wae. Ya biasa aku iki. Nek gara-gara rak sok teko keri. Oh ya. Lah luwe keri Bagong mbane kowe teko. Ya. Ki Mas Lendang Biru. Ya. Urung entek ta? Urung. Aki dipunggel. Wo ya. Coba tak kene. Sing tak kene apa sing tak kon miwiti Mbak. Sapa? Aku arep ngetes. Ya. Mau muni jare gurune lara. Wo ya. Sapa? Mbak Mega. Wo ya. Anyela. Tekan ora kira-kira. Nek esek nganggo swara ngisor wae. Anyela. Semono wae. Tekan ngono kok nyatane. Iya. Janji. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Ah selendang. Selendang biru. Amongin nang. Apa sing suarane seru dhewe? Parjo. Oh iya. Oh Pak Parjo to? Iya. Kuwi seru dhewe mergo ana karep. Oh. Nang ngalas, kleono nang ngalas. Ngono to? Heeh. Karepe apa? Ya karepe iki dheke iki dheke apa? Dheke kan nek kaya nggon mic iki anu mic gerong karo mic sinden kan beda. Ya. Karakter suara kan masing-masing ya. Jadi dheweke nyerokke kuwi. Oh iya, wong mergono nek nembang iki mikir nang kene, lambene nang kene iki. Wis adoh banget. Iya. Iki ditekne, dipacutne playon. Oh iya, ya. Wah, mbok mlaku wae to. Wis jenenge iki playon kok mlaku kok patak gundul mulu reng. Iya. Mancur emosi ra iya. Esok maraton. Nah, kowe iki arang mangkat. Kowe iki arang mangkat, arang mangkat pisan kok nganyeli to kowe iki. Aku wingi bar neng Bali kok. Oh. Oh. Salah. Aku yo roh rasane, Pak. Oleh-oleh. Ayo, Mbak. Mega. Tatapono janjimu. Oh,
gitu. Bagong teko-teko ngisroh ngaben ngerang isroh rasik ya. Nah ya mentok mentok tak kandang melaku mo angis sini sini rupamu ah rupamu ngisini sini mbak ya aja ngetok eno kamar bayi mentok mentok kawe grup entas ya mendok mendok wong ya enak enak kon wah nek kuwi cakepane kimpul kimpul tak kandani mang laku mang sin sin gaya cangeta neng kamar bayi enak molak malik HP kimbel kimbel pakai sapu pokok terus bisa bales aja ora apa-apa iya aran bang apa neh gile anu tro apa sing baru-baru ya jineman jineman kuwi ya apa sarkara wah gak apa lah terus apa ular kambang wis umum ya terus apa apa le anu gladek glinding wah wis umum banget kuwi lah apa ane wae jeneman sanes jeneman sanes anu wae jeneman kae nemen ya ora ana jeneman kok jeneman nemen apa gundes mendes wo ya kuwi ya kuwi ora apa-apa ya ora apa-apa ya aku khawatir wae arep takon sindane do takon nembang apa kok nek esek e mas ya ora apa-apa ta wis siapa ya ke ya sing tak oh ya Mbak Anggi tunjuk jari nggih bisa bae gong iki Mbak Anggi pengen nembang ya aku siapa ya aku muni ngono iki Mbak Anggi mbok aku nah ngono apa aja wes tenan mbok takon ngono awas men go mangga Mbak Anggi jineman gundes mandes reng oh ya pelatrok ke irungmu lah iya ya belok pas selendro oh ya selendro aja selendro sanga partai menyura duh selendro sanga kok partai menyura non wilur kambang oh iya iya ya sore sore iya no omblak ketudeng tang matur nuwun mesti yo yen disluwes yen sinawang sak selai asal mungkin mesin orang genah dengan ini. Akar yo sesame sipat sipit indah emana hati ayu tulus hati janji anak
Dik, bangun, Dik. Coba yang belum tak pencerengi ya. Dasar lancar kuning nemu kiring. Terus kaya jalu aku ini. Pindah masih nang le. Kok kayak topinnya dinggo main kaya baut. Nyoko kaya kaya kupala ya. Ayo. Enggak tenan. Ayo. Kendangnya digondol lu nggak? Boh. Tengah itu tak ketur, tak ke juga boh lu nguk nggak? Untung pas gendek-dekan, ya. Ayo. Mendes kanes, kanes nanes. Sing salah bukan jenengan kok sing ngapunten jenengan. Ya mergo wi satu kesatuan. Oh ngono ta? Iya. Weh. Separo-separo sing dadi siji. Heeh. Wah. Ngendang-kendange digondhol lunga. Halo, kendang milenial. Iya. Ya iya. Apa kuwi? Apa tulat-tulit gun mixer biasa. Oh, iya. Jeneng urung. Rujak jeruk urung. Weh, iki jambir atau ki setan? Oh, ya wis kaya wae. Wah, iya. Kayak itu ngapa? Kayak semangat dorong nembang lo, ya yo. Ayo apa apa sih? Apa apa? Tok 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 gunung dung gunok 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 gunok
Urung rampung kali gara-gara ki ngapa Dani? Meng pindah enggan kak? Mau ana pamundutan? Oh ya. Anu gubuk asmara. Oh ya. Iki gur tak nggo malek kayon sing ngene-ngene iki lho. Do wawu tak coplok doan. Wis rampung kok. Gubuk asmara lho. Ha, gubuk asmara. Monggo manikan. Tak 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 dung dung dung. Ino ino ino. Jumeneng bareng kene. Ayo mbak ini kan ngadek kok malah. Wanut yoyo tomo ngamberen. Apa? Jangan ayo suka menipu dong. Enggak nipu, pindah gon tenan kok guran kok. Wah. Apa mau raman kok pindah gon iki? Apa mau raman kok pindah gon iki? Bang rupek to. Gur tanggo malik kayon nang kono mau. Pindah posisi. Pindah posisi. Nggih, pripun? Lho kok malah nantang? Kula takon. Oh, takon. Kok ya ora jerulah teng ngono kuwi ya. Lah ngapa? Jur mencereng. Anu, Mbak. Sisi deman, mana sing ngerjake sisi deman? Ya. Yahmene iki sisi deman. Wah, iya no, sing pas ki Yahmene kok. Ya bojone wis turu nek ya iki. Oh, malah aman ya. Ayo. Oke, siap. Heeh, di bawane wong iki ayo kurang setengah telu kok. Sak tembang nang apa pokoke kurang setengah telu. Sisi deman dandang gula, gula kelapa. Oh ya. Wiwitane. Angger ana wong bawa wiwi ono Mas Indra pelengah. Iya ya. Mas Indra pun sembuh dah. Masuk angin, Pak. Masuk angin kebanyakan. Kanderek sang peti. Iya, bagus. Ya cedhek ngono kuwi lho Mas Indra sewengi blas ora nyuwara apa-apa lho. Ya. Sangka urung. Sangka ngantuk-antuk tenan iki wong iki. Kesel tenan. Mau nyebut dengkule lara jare. Oh. Sebab kan diomong tamu to niku. Ora ngono. Ngono to Mas.
coba di anu ngono nek muni tuk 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 ngono ya berarti lo. Kopior. Suwan menyang kang halah budaya cah mesake Mas Pajar kuwi mikir apa kuwi nganti tenjeng kuing bentara bentara terus ka yung yun Allah selendang kuning yeah. Kang sake buke suara kurang suara kurang permana neng wasis hang ngungrum ngungrum kok malah gede. Ayo suara kuwi poso kok kurang. Ayo iso-iso ya gede ta suara. Oh, ngono ta. Ha iya. Bare janturan mau kae yo. Oh, ilahi. Wae tenan. Delok apa ora percaya? Delok. Cek-cek ki pol. Wo. Won sinten kuwi cah. Lah ki pol esuk ora gede mesti. Wo lah. Boten mawon, boten, boten minat. Eh, solusinya ini. Apa kui? Lengone iki. Anu, biasa apa kayak? Impoli nganggo nih, sing melepuh malah tangan nih. Sing melepuh tangan nih. Agung romarang bendoro. Lo bagi Kimpol ki tangan kasar adalah sensasi. Dia sulis dia pijer ngincang ngake alis apa aku tahu kan ini ketibanan ini duduk ini kena ngarisa dini pecah loh ganti 500 sakat aku gara cerita loh ini terus tresno sesi deman langgam tok ae Mas ya. Pimpin
piye slomprete? Ora. Ora piye. Weh. Malah kaya pawang kula. Kulane dhewe. Gone anu ana Gracia ngono ta? Malah anu ora iso muleh ning kono, malah warasene. Urip ana utang iki Niken. Kaya bakul apa kue putu lho. Ya. Sowan Bapak, sowan menyang. Iya. Arep apa iringane? Iringane iki ya sing wangel lah. Apa srepek songo? Srepek songo kok angel. Wah, angel kuwi ren. Anu tro. Nek nah, urung tau ngerti, wah iki piye iki nuthuke ngono. Oh iya. Tunjung bang terate. Oh.
Hmm.